Wes lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Bapak dan aku bapak. Ben. Gendeng. Bapak air senah nyuwun tulung karo adik wedok nduk niken Salidri monggo kae kumpul bakal ya kaya kuku satu Selamat malam, salam sehat, adik wedok, nduk niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya. Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku ning yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok duyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, nggih, nggih. Nduk niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ayo nek sing ndongake niki kan genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik. Aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting ra bisik lagi karir. Loh, dia tidak bisa.
Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Proses. Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duwe oke, akhirnya rabi, kowe iki pandang mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe aku. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Ayo. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Jelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya, Ta? halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen sampanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demi nggak ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti ini kan ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah apa? ngapa? Ngarepe didoni. Amin. Muga-muga kasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathoke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya. No iya apa no? Nuk Nuk iki ya duduk. duduk. Oh duduk. Ayo nu. Nuk ger. Nuk ger enak. Lenggakene. Terus no Cahayu. Mbah Kakku. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakku. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Anggelku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Bener. Joke. Dodone rodok. Neh, rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Ya, cok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong.
Ya nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo lanjut. Santakan wartane Mas kono ben ngerti ki wong-wong e. reki Lah kepadene iki lho. Napa? Niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. kok boyo muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono lho. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Ah, Yo. iya. Klowe rokok bener sampean. padahal duduk boyo Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah boe rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok siapa? janji Ayo Janjimu. getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. ku eling Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong Harus gimana? dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong Mangku. iya Bang Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. kuale Piye? kuale Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku Nduk. enggak kan Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya apa coba? Ah. Niken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Ah, ngopo dadak nglugi bajing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. padahal aku seneng dipangku alah, wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. padahal wis genep ya samurat kolesterol Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. ya berarti kuwi stroke Stok gundulmu. Kita ayo apa kok solar. udah ngono to Oh kelekmu gimana? Ngenyek. lho urung tak cukur Layak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu angkat mau. bariki aku pis Biar ngedok. sumadeg ras sing Sik, Nduk, tias ngadeg kok, Nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tua lho. Meneng yo tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki yo. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene mabot nek. Ngene. Manut to kok iso. Dok, ya iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. oh Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Sik to kowe. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja dudul digajol le kok munggah. itu tombolnya apa Ini ostos mastis. coba Dani Dah coba dah. Allah itu cocok. aku nggak boleh dudul pakai itu Ayo coba. Ndang ayo Ndang ayo Kan, anu, aku balekmu lho kan.
Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bule pangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak kena sama. Iya, iya deh. Tekan di. Sumadatra Sing tias ingsun Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning talang. Monggo. Ya, Dek. melintang wong bagus Monggo lanjut. Kak Tatin.
matur sembahnu. Turuk turuk turuk. Aha. Aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya, Iki bapake Suminten. ayo no. Oke. Nduk anakku nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. Sejatinipun enten apa to Rama? Apa emang? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya, besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwet. Kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Toprak ya alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting, Excited to Mas. Ya. Yo, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal ana ing kutha. Waro kaya aku pun. Suara kok suarane. Nduk. Lah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk, Kurang gedhi. nduk, Nah, gerokan. nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Kita maju ngono. Nduk, Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alah jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya, Pak? Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Den Mas Broto wis ora gelem karo sliramu. Sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Mas Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awit Aja. ready mbilung e. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora sing anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampai apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok di jenenge iki. Omae ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Walsia. Maksudnya orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kok iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Ngopo gitu. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Walsia ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Heh? Kowe kok ani Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep bantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cak. Aku seneng emong karo Den Mas Wis to, Broto to, manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses kok, Ben. Sopo? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu yo dites dicoba. Pak, aku mau nang ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batal. Nang kono Den Mas Broto. Ben. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 7046. Mulane kuwi mbokne iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoknya aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Duduk. So anakmu niki lho so. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho, Cok. Ten. Nduk, ngene lho, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto to. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo. Bapak tak kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah Den Mas. Iki Aku- nganggo kabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadai men. Utuh. Ten- Iki ki Den Mas Broto. ten. Den Mas Broto. Aku lho nggih tisu magic lho. Ten, ini Nduk.
Oh, sik. Aku bapak. Udu iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki carike urut. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae Aku. pengen ndase. Oh, yo. Ayo le. Den Mas Broto, Tetep gundulmu. Aga. ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gundul Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ono kedadian kaya nang kene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dino iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guru Sentu. Yo kene Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guru sendoi marang tuamu. Guru secok. kok Guru Sentu. Guru secok. Kok nek kowe kok rapi. Kali yo. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dino iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Anak Den Mas Broto. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dino iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk lakoni anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno, Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk yen rambut urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Belum. Ayo. Riwian dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambut urunge Sabetke ponelagan ilang kowe. Adepane Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tandangane.
Ayo, kok. Besok bapak. As. Kakak. Aku nanti. Bukitmu. Ngapa? Ape lho perane? Ape piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kini langsung sebelum. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, Bodoh karo ndak kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Pencalto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udanono. Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Laip lo. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene, cantik jelita, sanjero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki dayang naik dayang. Dayang sing Aku baur tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. waras bro. Bayumu waras ten. Kaki dayang nih, kaki dayang nih, dayang kaki bumi ini bumi sing nyesep gambar sukri. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik deh Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji desa aku lungguh ning teman-teman ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras ten. Burung. Burung. Hei, cantalahan. Cantalahan. Bakal mati. Lemet turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet.
Lerias manten sesuk tak unggah. Sar bleset. Manten. Ujian. Aduh kon gendeng iki. Kok loro anak. Tuh suara malah laras parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing ditirap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Dok, cukup semene, Dok. Manuke bapak kemblok. Tok tok tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasia kadhaup dening Dimas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngapa dikocapke kok? Apa pendapatan ora nyukupi Anu kopi apa enggak main? Loh, enek Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing ngersake gelang alit saking Soebul Bet nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Telep telep. Yo, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul belambyangan. Oh nggih. Yo, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani? Lha kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oke. Jenggleng. Mangsa. Ayo, umbul-umbul belambyangan. Bangga tak jenggleng. Ayo, Bos. Jenggleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane sebentar. Ayo. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Klidik. Mandian Tambah wit. mayone mandian Yo. Ya. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu se gelang alit riyin. Nggih. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, ari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. suwarane gandeng belambyangan Gendeng belambyangan Awas, yop. Oh. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Ayo wong bedhok pitik. nyaram biai Nusantara
maksud tak boleh ngene iki. Lah piye ta? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba ayo Pak Niken terus, Pak Niken lanjut. Mas Nidik ya. Jegleng Niken. Pianyu wangi As. Hoi. Au. Jempole Pak Pidan. Udah dapat ajar kena itu. Halo. Ayo. Iya. Oh ya. Ose, ayo. Steren sik ben penak aku kuwi. Malah balik bawa yakar. Ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing kendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Bisa ngobrol ya, Pak. Apik to lho. Jengelengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jengelengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani po ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Pak Dilan, ayo. Kumayaring Taman Sari Nusantara. Belanjangan, belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Taman Sari Nusantara.
Gelang alit diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kalakon semene kasih
kasih, matur nuwun bandingkan karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Nunung, matur nuwun. Nggih, tak tutuke ning Patek Songo. Karo bandingkan karo Mbak Tatin. Nggih. Pakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Ora manteni Mas Klitik, Mas Nunung. Ingkang baku napa ingkang dipun dayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Nunung. Sami. Omong sami tok iku ya apa? Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Allah. Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek,